Kalian Ibu Umi Maslaka. Biasanya kalem kok ya ini ketok iki penampilan. Yuk, awas. Mekar. Yuk. Ayo Mas Dinar yuk. Kondang yuk. Sek. Aku tak matur. Lho kenapa sing jenenge gendut Fikri kok joget ndok kene kok trimane aku anggere lelu maksude piye? Apa Fikri omahe kampung iki kene? Heh? Nggih. Mas Fikri omahe kene? Heh? Lah aku takon lho, BJM ora ngene, kok sing papat goyang kok sing sitok anggere onatan piye? Oh, carane gendut iki wong kene, terus iki mau melu mlandang berarti balane. Kenapa dul jiwa seni kok isan-isin? 50 tak potong. Kowe ora gelem joget giras? Tak potong, aku tanggung jawab. Bayarmu 200 tak potong 50, karek 150. Joget dhewe. Bener? Ya. Nah, Mas Parkadi, Kang Dinar, kayak ora kene. Kayak wedi dipotong 50 kayak wedi. Lah nek ngono joget sing rancak. Aja prene nang gone balamu tanggamu jogetanmu ora ngono biasane. Aku melu ngamuk. Ayo. Oh adek ndungone tanggane ngene balane nek jogete ndung ora biasane. Ayo Cok, dilaras. Ayo Kang Markadi, Kang Dinar, Mas Purbo, Mas Lama dirajakno. Ayo joget. Iki bareng. Ayo wong papat bareng. Nek kowe ora joget bareng tak potong. Ayo. Siga, ayo biasane. Ayo Mas Dinar yuk. Rampak yuk. Ngono. Gaya. Ayo Mas Gedul alias Mas Fikri. Aku 300, apa karek 150. Nek Satrio apik, Satrio. Sugeng-sugeng Bayu Putra. Selamat happy selalu.
Ayo, coba gila. Ayo. Angkat Mas Dinar yuk. Tendangannya diangkat. Ayo Satrio ini juga wong kene iki. Ayo. Lek Mas Purwanto wong kelor. Saiki Mas Satrio ini wong kidul. Ayo. Yo cocok ana atraksi. Burung siap. Aduh. Sing kene semangat, sing keluar malah ora semangat kok ora arti acarane. Ajak genep 200 apa tak potong 50. Ah, buka sing apik. Ayo Satrio sing kuat. Ayo Fikri gedut. Hop. Yo aja kali. Atau buka ora meneh langsung dupa ya bro. Wah. Sing sito yo klenger. Iki kisore kricak. Ora wedi. Ora repot. Mbak Datuk saking Bali Jaya Manunggal yo. Mbak Datuk ngobong Mbak Datuk. Datuk. Aile. Aku yo wis kadung kemomosen, bukae nang kene kok kowe kudu sigrak iki aku kemomosen. Lah kok anak putumu iku mau do gelut, do dolanan kembang api. Lah kok kowe kok enak-enak jaranan iki tujuanmu apa? Aku krungu suara mau ana kobongan. Ana jalan tapi di jalan tak caos balik kerban iki. Ora kobongan, Mbah. Ora kobongan. Alah. Malah metune ala kadir. Tir. Terus. Ndek iki metune
ora iki. Lah kok iso ndok kene metune aneh-aneh kok alah kadir. Iki nek sing ndek manuk ya ngono ditir terus. Lah sing ra duwe sing tumpake gedhe le. Heeh. Iku lanang. Lanang. Lah terus tir. Nang geger. Lah terus bajal sepisan kas. Ayo di. Ayo piye? Tir-tire piye bajal? Lah ya ranti. Alah kan. Alah kok iso meragakno sing pas ya. Madhepe malih. Coba madhep. Alah Gusti. Wong kok ana sing penagih. Kowe ku wong tuwek aja do petakilan. Oh ya ngono Iku nek janjane gendut pikri kaya Harry macem. Lah kowe Bolani. Jarane sapa iki mole? Hah? Mosok jarane Mas Satrio? Coba bajal delok sik. Jarane piye? Oh ditumpaki Mas Rito gelem katir-katir apa ora? Lah iku kok ditumpaki Mbak Dato iso tir-tir ngono. Ora muni. Bajal kendut-kendut no muni ta ora? Ya ora ya. Ora le. Bajal Mas Heri. Lho. Lah iya. Lah kok aku sing numpaki kanu le. Lah kok iso Mbak Dato kok iso bajal? Lho. Kamu dhewe. Sing mau lo katir-katir kaya. Pikri bajal kono numpaki pikri bajal. Iki katirno. Pikri sing numpaki katirno. Iki kan dene wong kene. Bajal. Ora ngono. Kowe sak omongi bolak-balik Pikri alias gendut. Main tok kampungmu iku aja isan-isin. Lho karek ngatirno jaran kok ino gebuk. Bajal, iki dulu balik. Bajal iso katir ora? Iku yo kualik neh. Iku malah mancal bokongmu iki sikile. Kualik, bajal. Tir. Jarane beda. Siok ki pergi. Asik, nggih. Jarane beda. Bajal tabuhane tak rungono ketok iku mong koyo kepenak. Bajal yo ketok. Jarane beda. Raine niru bojomu. Jor apa-apa tapi bajal iki tabuhan mau golekno, Mas. Ketoke mong koyo apik. Nek sing numpaki iki bocah iki. Macem-macem. Ora, telane nduk ancam iku kowe iku rek tukang joget. Lah aku kan tukang nabuh. Apa? Iki nabuh deng-deng. Alah lulang ae. Yo teko lulang tapi kowe ku anak wayang. Ayo, bajal sing koyo mau siongki mu lho. Bajal siongki ya bener. Yo nek niat dadi pemain lho, Los. Gol. Nah, Los. Gol. Ojo keren. Ya Pak ya. Nek omahe Pak Man ae ketoke dong sik ganteng-ganteng. Wis tak colong iki lho. Ayo. Mau lho, sapa? Sioki lho. Iku wonge wis lumayan jaran kok ditengen kowe kok dagelan. Kowe kok njaluk tak pecat ta njaluk tak potong lho kok. Ayo. Jaran leko dilek kok kono mau lho nih. Ditumpaki kekno Mas Purwanto. Iki pemain saka Jeruk Wangi. Tak delok. Nah, golekno ya tabuhan mau ya, aku gak cocok. Tijemu koyo seneng ya. Tijemu seneng ono ndi? Ayo ditambahi. Sioki pergi ke pasar tawar. Membawa payung. Ayo golek. Bagina payungnya copotan. Ayo. Iki sapa? Wah. Tuku terok. Nah, Sioki tuku terok. Tak sewang. Tek persis ya. Biasane aku malah garap kancaku iki aku malah dipendungi kok wis ra main. Iku balik tas sewa iku balik. Ngomong. Aku kok nduk krasa wedi Pak Bu. Kuwatirku nek kesuk pas ora main ketemuku. Aja dendam ya, ora oleh dendam ya. Ora, iso ya. Nek dendam dipotong 50 ya. Iya.
MC ini dipotong 50. Yo kode Pak Man no. Pak Man yang kuluk perkara iso ning mole. Ya cek ya. Coba alat rayu. Alat. Kene jalu ibu karo Kang Mener lho. Ayo Kang Mener kono. Bener ae. Saya terus baik lawan bojomu. Nah, lah iya. Lho, Kang Mener karo Mbak Jumadi lho sing duwe putu karo Mbak Mas. Wes balik cowok balik. Wes iku rambut gawe kok malah kepruki. Wes balik. Mbak Jatuh. Piye? Pundi sing priyatinipun? Anjing menika adik ingkang dipun kita. Adik Alvino. Alvino. Mana Alvino? Raja Wali ya Le ya. Mana yang Alvino mana? Kabeh miren. Ayo, Mas Alvino mana? Ketoke bocah cuy.